Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, guys. Selamat sore para sedulur. Ya. Jadi ceritanya sore iki ndak nggonku udan, lur. Ya. Kelingan zaman cilik, lur. Anggere udan ngene iki mesti udan-udan. Jadi mangke awan panas banget, lur. Saiki turun hujan, ora deres, ora angin ya. Cukup untuk mendinginkan suasana, lur. Alhamdulillah. Anyep. Anyep, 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 anyep. Nutupi kamera gue, nutupi kamera. Kosek, ngasar kosek. Jam berapa lagi? Jam 5 ya Allah. Oke, lur, iki aku arep ngasar sik soalnya jam 5. Jam 5 ro ngasar iki bangeten, lur. Sementara ngono sih aku tak ngasar sik. Lah iki anakku lenang Muhammad Ikhwan Pratama lagi nganu, lur. Apa jenenge? Ngecori tanduran kembang ceritane. Tanduran kembangnya kan nganu, apa jenenge? Kekeringan toh, gak ada udan terus ditokno gitu. Diudan-udanke. Oke ya, lur, dadi kita delehe nggon tripod nganu nih. HP nih. Oke, sebelumnya terima kasih buat teman-teman yang sudah mau nonton videoku ya. Kita balik kamerane ya, cek pas rung iki. Oke. Nah, kita tadi sore-sore wayah udan. Sayange ra ndek apa-apa iki. Goreng-goreng gedang apa goreng-goreng cengkaruk ngono lho jane iki. Ya Allah. Suasana rada adem iki, kipase dipateni sik, mosok kipase isih murup bae. Oke ya, lur. Jadi terima kasih buat teman-teman sekali lagi. Dan ini adalah awal aku mau bikin konten lagi, semangat lagi dengan gaya baru, bukan gaya baru, gaya apa ya? Gaya ya ngene iki, lur. Vlog ya. Jadi kontenku tak isi vlog keseharian, kehidupan sehari-hari bersama dengan keluargaku, lur. Nah, jadi nglumpuk-nglumpuk ngene iki. Nglumpuk kene, nglumpuk kene. Nah, iki anakku sing gedhe, lur. Kelas 2 SMA, tapi marai gedheke wong urip, lur. Kandan-kandane angel. Nek ngopo jenenge? Dolan kuwi ra ngerti wayah, lur. Nek bengi mesti kliwat jam 10. Padahal kelas 2 SMA wis wayahe arep ujian. Ujian unggah-unggahan kelas 3. So nek kelas 3 ngantek dolan wengi-wengi, HP-ne tak sita. Ora pi. Pi. Kowe yo dolanan HP wae to, Pi? Yo ora yo ngel to. Iki HP iki yo gawane dolanan HP, mbokne yo dolanan HP wae. Mene. Oke, lur ya. Jadi ngene, ceritane ngene. Cerita terus. Kosek to, kowe iki kok ya sabar ngono lho. Ndelala udane terang, lur. Aduh sik, besar. Oke, engko dilanjut meneh, lur. Iki aku arep aduh sik, lur. Jam 5 engko ndak ra iso ngasar balan. Oke, aku mau adus dulu, lur. Neng mburi iki nek wis rampung, lawange dineke. Ora diblak-blakke. Iya. Nek dikon lagi dineke. Walah. Udan tapi gendenge rung teles, lur. Isih garing. Beginilah suasana di belakang rumah, lur. Iki sapi tank sing biyen tak gawe. Wis tak tutup, lur, tak pasangi tembok. Iki kamar mandine ya urung terpakai, lur, urung ana pintune. Sebenarnya wis siap pakai, cuman pintune urung tak pasang, lur. Sementara pakai yang lama dulu, yang sebelah sini, lur. Nah, ini tempat nyuci dan lagi-lagi keramiknya keramik cuilan, lur, pecahan. Ini motifnya kayak ini, sebelah kayak ini, sebelah ini kayak ini. Engko sik kono kae motifnya wis beda meneh. Campur aduk. Sing penting keramikan ya, lur, ya. Oke, lur, aku tak ada sih, lur. Oh ya, lur, iki kamare anakku, lur. Sing sempat tak renovasi ya kan, tak lepo tapi durung rampung, agak tok separo saini iki. Nah, iki mau tas tuku perlak aku nek ngarani, karpet plastik lho, karpet bayi perlak iki. Ceritane nggo nek salat-salat. Nah, soalnya ngisor iki rung keramikan, nek dek ngisor kasurku wis keramikan. Oke, ngono ya, lur, ya. Oke, lur, terima kasih buat semuanya sing wis nonton video iki. Sekali lagi ini adalah warming up ya, pemanasan. Pemanasan untuk ngonten, lur. Pemanasan rasa suwe-suwe di wae engko ndak apa, lur? Ndak gosong ya, lur, ya. Nek pemanasan suwe-suwe engko ndak gosong, lur. Oke, terima kasih buat semuanya. Aku mau sholat dulu. Ya, aku mau ke sumur, mau wudu. Aduh sik. Lah, kurang wis. Oke, matur nuwun, sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.